Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Etik banget nang kene bisa. Ya ben ketok lho Pak, Iya. kopine berarti. Ngono. Cukup wis. Lek gegeg ndrani es teh. Jenenge menyeruput kopi ya ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah assalatu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd faqala al-musannif al-imam al-alimu Asy-Syaikh Muhammad Nawawi Al-Jawi rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi maddatihi wa afadha alaina bi barakatihi wa asrari fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaminata asyarata lan utawi maqalah ingkang nomor 18 nggih menika kila dipun ngendikaaken apa lafat mantaroka ila akhirih. Man utawi sapa wong iku ninggalna sapa man adzunuba ing pira-pira dosa. Terserah ya sampean maknane piye ya. Raka moko dadi lunak kalbuhu apa atine. Nek wis lunak fayak balu moko iso nampa apa ati an-nasihata teng nasihat wa yakhsha lan saged khusyuk tunduk apa ati laha teng nasihat. Sebaliknya waman lan utawi sapa wong taroka iku ninggalna sapa man al harama. Oh ndak sebaliknya iki. Padha ae. Mak derajate luwih anu nemen untuk nisore didik. Waman lan utawi sapa wong taroka iku ninggalna sapa man al harama teng barang haram. Kan jelas nek adzunuba akeh. Al haram kan cetha bahasa hukum. Jadi al-haram teng barang haram filmat umi ing dalem napa kemawon sing dimaem panganan wal malbusilan sandangan wa ghairima lan intune. Wa akalalan mangan sapa man al halala teng sing halal. Sofa yasfi. Sofat moko dadi resik fikratuhu napa pikirane. Mosok iya terane. Sik ta, aja dekel sik ta Mas. Engko sik to. Enggak ngono Pak, aku ojo gawe kabeh haram ki terane langsung reget Pak iki. Yo resik Mas, kan bahan bening kan resik. Di. Iya. Nah, badok-badok klemis kan resik ngono. Iki nek ketok terang Ya bening. mripate. Lah, iku kan pikiran sing resik sing piye, mikir sing piye ya? Mikir ala masnuatillah ing atase pira-pira gawenane Gusti Allah. Lho, jelas to? Adalati ingkang nuduhaken ala ihya ilahi ngatasi nguripno ne Gusti Allah taala al khalqa nang makhluk ba'dal mauti sakwise mati. Pokoke kudu sampe kene. Saman ngereno napa kudu sampe iki. Mesti teko aku Pak ngono iki Pak. Iya, sudah sampe teko pokoke. Teko mesti. Sampe ndudono wis tenan iso bangkitno barang mati. Yo iki. Terserah. Ya badal maut. Ba'dal maut. Itu iso nguripi meneh. Lan uga nuduhaken wa ala wahdatihi lan uga nuduhaken ing atase keesaane Allah wa qudratihi lan kekuasaane Allah. Nek kudu esa gak iso nek akeh gak iso. Gak masuk akal. Kudu siji jenenge asal yo siji. Mosok asale loro. Gak tepat. Asal iku ya apa-apa siji. Gak iso wis. Mulane gak kena dipitakokne al aslu la yus'al. Wis jelas iku lagi kene. Gak kena nyopo kok siji lah gak iso ngasal nyopo. Watu atos nyopo atos. Ya gak iso ngasal atos iki. Watu gembuk nek gembuk iku susu ambek roti. Wis gelas iku. Manten ngoten wa ilmihi lan nuduhaken ing atase kemoho apa weruh basa halus Mas. Aku iki gampang Gusti ilmune Allah. Oh iya. Ilmu nih Allah, wis penak. Ini mulane ning kene gak diartekno iku. Wadali kalan utawi mengkunu mikir gawenane Gusti Allah niku. Iku bian ta'ammal. Kok langsung bian ta'ammal nganggo mati ya. Kelawan yen to padha ae bian nahu mestine. Biar tak malah. Bian ta'ammal. Ta'ammal. Jadi ane niku mukhaffafah. Bian kelawan sak temene sak ta'amala iku ngrenung sapa wong bifikrihi kelawan pikirane wa tadabbur lan bertadabbur ya padha merenung tapi memburi sifatnya duduk mengarep nek tadabbur
Masa lalu yang sudah berlalu itu direnungkan. Iya, enak wedo elek. Heeh. Diaklihi kelawan akalipun. Nah, akal sing digunakno wis bahas masa lalu. Nah, berta'ammul dan bertadaburnya itu anallaha ing sak temene Gusti Allah. Khalaqon niku nyiptakaken sapa Gusti Allah huteng dheweke sing renung niku. Min nutfatin saking nutfah. Nutfah sesuatu yang moncrot. Mani. Apa liyane? Ya langsung mane ngono gak apa-apa. Pokoke sesuatu sing moncrot iku jenenge nutfah. Lan sesuk sama eling-eling nek ana wong njaluk jeneng aja dikeki jeneng nutfatin. Masya krungune apik ya aja dikeki jeneng kuwi. Siti Nutfatin. Nah, nutfah ini ku sesuatu yang moncrot itu nutfah aranane. Mbok apa ae kowe. Iso langsung mani ngono ya ora apa-apa. Fir rahimi di rahim. Faja'ala moko ndadekno sapa Gusti Allah teng niku nutfah. Teko sing sakmunu iku sing bahkan awake dhewe karo mata telanjang iki gak iso ketok. Lah iku didadekno alakotan. Jadiane apa niku? Getih kempel. Nah, padahal di proses itu secara biologi belum ada getih. Alakon itu artinya gantung. Makna aslinya itu bergantung. Jadi alakotan ini sesuatu yang bergantung. Jadi saya nemplek. Nah, secara biologi iku ono. Jenenge waktu iku fase itu. Daging durung ono. Daging kempel durung ono. Getih ya urung. Urung. Nah, iku jenenge zigot. Zigot iku artinya ya sing nemplek kuwi. Cuwilik iku jan. Alakotan. Ya, iku zigot niku sing nek tafsir sing sakniki. Alakotan bukan segumpal darah. Bekerja. Nggih, sudah. Sudah kerja. Artinya lah alakon. Mbah mun alako madura, Ban. Kita ngocap jong. Lah, wis tak ngambung kan petok. Ben lako baca. Alako man ta'allaqo seharian illa tidur lah rusak, Mas. Barang siapa yang tidak bekerja sehari tidur saja faqad khasira khusranan mubina. Lah ngono lho dalile. Jadi alakotan niku nek menurut informasi biologi sing sakniki moko lebih tepatnya diartikan zigot bahasanya, sesuatu yang bergantung. Karena pada fase itu setelah nutfah itu segumpal darah belum. Baru setelah itu agak lama baru mudghatin. Apa itu? Kok modok iki daging. Nah iya kan ndak mungkin diulang-ulang. Nah iki baru getih kempel kan. Getih. Ya mungkin iku bahasane getih kempel, tapi nek bahasa anune iku ya iso didelok teko mikroskop iku wis muter ngene Mas, tapi gak ketok nek karo moto iki gak ketok. Zigot itu bahasanya, bahasa biologi. Uget-uget aku lah. Yo, iso. Tapi nemplek. Iya. Heeh. Dia sudah hidup. Udah hidup. Yo masuk mana iku urip anggitmu. Iya, Pak. Cuman kan terus urip anggitmu. Jadi melakukan pembunuhan sama nek pas onani melakukan pembunuhan. pas ini Pak melakukan pembunuhan, Pak. Iya, dolanan tok. Siji banding. Oh iya. Ayo. Pembunuhan kabeh, Pembunuhan kabeh, Pak. Pembunuh. Walaupun saya pembunuhan di jerone pangkat terbunuh kan metu maneh tok ayo. Iya. Iya, pembunuhan. Iya. Padha-padha maneh. Berarti awake dhewe. Dari wong 1000 kan. Iya. Sing dadian sitok. Ya sing karo kafir, Pak. Masalah 1000 iki, Bang. Bener. Jadi sing dadi kan sitok. Heeh. Sing karo kafir, Pak. Makanya sing kafir. Ya Allah, ya karepe ngono lah. Darurat lho Gusti. Tapi piye lampu merah mboten kenging. Nek zebra cross tok kan ya mboten napa-napa, tulinan tok. Ndak nerobos. Kawalan nerobos. Wis pokoke ngono lah iki angel iki jelasno. Wis kono-kono lah ya. Mudghatin iki daging pun. Cuma mongko nuli kholaq lah. Daging sing durung bentuk, Mas. Mudghah iki. Suma mongko nuli khalaqa nyiptakno sapa Allah minha saking niku mudghah lahman baru. Daging sing bentuk, wis ana bentuke wisan. Lahman wa Daging gak bentuk iki daging piye iki? Iki kan jelas nopo. iki kan bentuk iki. Iya. Nah, ini udah bentuk tangan. Iku durung sih an. Durung metu. Gak jelas. Tapi potensi tangan sudah ada di situ. Sing keluar-keluarnya tangannya ning kuno, rambutnya ning kuno, cangkeme ning kuno. Ono kuno kabeh karena potensinya nanti akan keluar pada waktunya. Sampai ngomong ini kan durung awake dhewe. Cangkeme.
Iya. Lah iku. Bayangne kayak wene kacang, Mas. Nah, dadi duduk wene kacang, wene sembarang jane, Mas. Kacang lawe iku. Ya, kacang lawe, kacang ijo iku. Dadi cabang. Iya. Nek kacang ijo godhonge ya ning kono, akare ya ning kono, ndek biji, Mas. Iso dadi sak mono kae. Awake dhewe yalah cuwilik ya. Iso dadi jejeg ngene iki. Ane kok anu. Gedean ndok wae. Lah kok kuwi to pas iki mau ngadeg tok arek blunge ya. Ya bingung mikir kene adakno. Wong kadang gak ono musuhe Oh, kadang. sama kerap nae cilik lemes. Lah, Gak dikit-dikit ngene. iku lek gak Gusti Allah sing tenan iki. Ya akhirnya sing kae wong Cina-Cina do gawe Jepang kuwi gawe mung rupane mung ya mung gak iso lemes, gak iso. Gak iso kakutak iku, lemes. kakutak iku. Isone kakutak. Ditamplek ngene meneng ae. Lho lah ya. Iki tuamplek lupa lho, Pak. Ngoro. Opone pas doke. Heeh. Lah ya nek duduk Gusti Allah wis teko situk tok wis syahadat. Ya iya. Wis syahadat Allah ya wis gak iso. Bayangno nyamun gak kondisional nyamun. Ngececeng bayangno kowe opo ya. Loro. Loro mulane kondisional, hanya aktif kalau dipakai ngono. Iku prinsip hidup yang Soale visual piye? Lah iya. Berarti kok soalnya ngukure anak iki. ruwet. Kaya koteka ngono. Teko iku wis kuasane nemen Gusti Allah ketok ora usah amune diarani alat vital kuwi. Nah, setelah fase mudghah itu baru fase-fase berikutnya lahman ing daging sing kumpule karo wa'adman, belung wa urukon lan otot ya. Anu istilah. Urukon iku apa? Otot, Mas. Otot cilik. Otot cilik wa soban urat. Otot gede, mbok apa? Kudune. Nek asoban iku sing nek jariku apa jenenge urat mlibet ning balung. Sing gedhe ya asob. Nek uruk iku sing cilik. Sing Suntikno Kan- pori-pori. kan ning urat. Ya iku asoban. Nah, impus Iki iki berarti. asoban iki ketoke. Ora sarafi asoban. Tapi kan wakeh iku ngepang ya. Ayo. Nah, iku sing kaya pori-pori sampe tujuannya pori-pori iku urukon iku. Mergo irkon iku artine keringet. Dalane keringet iku kan cuwilik banget. Nah, kuwi. Wasyaqqa terus mecah sapa Allah laha kaduwe niku. Mudghah. Nah, mari dari situ dipecah maneh dadi sam'an, dadi pendengaran. Wa basaron dadi paningal, wa adhaan lan pira-pira anggota sing liya. Kok ndak zakaron barang ngono ya. Hasyafatan. Wah, Wa gauto liya mau, Pak. wa bidron lah ngono. Aku nek bahasa-bahasa ngono apa aku? Apa aku? Bidron. Wis ngono. Iku sak paket lho. Lah ya, bidron iku anu kelentit nek bahasa anu. Lha sing anake Bayu ki jadi gak enek dondokane ki. Malah ngurusi kuwi. Lho gak ngono, Pak. Kan berarti enek satu titik sing ning kono ndek gak dadi. Iya, titik. Dadi mung manuk tok ora enek ndoke. Kan soro. Iya. Akhire mbek iso dicabut neh. Lah. Gagal. Oh, anu ninggal. Berang petangulan. Wis bener lah Gusti Allah, wis bener iki. Gagal gak cabut neh. Heeh. Tuma mongko nulis sahalang gampangaken sapa Allah al khuruja ing metu lil janini kaduwe janin mimbatni ummihi saking madaranipun ibuke janin wal hamalan mengilhami. Lho, mengilhami iki sudut pandang agama Mas ya. Mengilhami sapa Allah uteng niku janin sing wis metu jenenge apa bayi Mas? Bahasa anune bayi. Oh, bayi cilik kayak lahir lho apa jenenge? Ya bayi. Coba. Iya. Ya apa jebak bayi? Nek tiflun wis awake cilik wisan. Sobi ini sore tiflun. Apa nek men duduk jarane janin nek wis iku wisan. Wis nek metu wis bayi walat wisan. Jenenge anak. Lah iku diilhami irtidha tadi ing nyusu susu. Nyusu pentil. Pentil cilik ana bahasane dhewe, Mas. Mas ya sakjane sing dimaksud kuwi. Ngono lho. Gak iki jelas iki Gusti jelas nyusu pentil ngono. Oh iya iki tulisan. Jelas Pak, aku rasa orang nggih guru-guru Pak. Oh iya. Paling nyusu gari pentil bingung ya. minggu. Padahal iya bener sing bener kuwi, tapi nek
artine asadiu iku sakjane buah dada. Kan kangelan, Pak. Bojo wedok butuhe kok. Ya berarti maksudnya iki langsung diterjemahno maksud nek iku mah. Nek bahasa irtidasun iki bapake. Leh. Ora. Iya, cakeme pake le gede ombo. Cukup, Pak sih. Gak cukup. Mo. Gak iso to, Mas, gak iso. Jadi nek iki versine agama lah itu Allah yang Enggak, mengatur. aku lek model siji sing gede kok. Yo, sing cilik ya sing gedhe. Lah iya to. Padha ae loro karo. Ndak Nah, ini ini kan enggak, Pak. Iku beda, Mas. Nek wong lanang iku ya ket awal nikah iku arek cilik. Lah iya. Tapi kan dhek mangape ombo. Masih mangape ombo tetep gak iso. Jadi koyo dene ngucapno keseluruhan tapi sing dimaksud sebagian. Iya. Iki ngono iki maksudnya. Jadi diarteni langsung nyusu pentil ngono. Tapi nek makna asline nyusu susu. Nyusu buah dada iki arti asline. Cuma kan gak mungkin. Timbangane arek-arek gitu takon. Jane wis bener iki, Pak. Iya, bener. Jane wis bener. Ya gak jenenge nyusu iki untuk ngemplok, Pak. Iya. Jadi kan ngemplok. Wis bener terjemahmu wis bener. Daripada ditakoni arek-arek. Daripada dibayangne penting kan sing dibayangno kan cilik. Ya Allah. Baru iki lucu iki, Pak. Baru iki. Ya wajah alalan terus dadekno sapa Allah teng niku walat fi awalil amri di awal perkaranya bila asnanin tanpa untu. Wah iya. Tanpa untu summa mongko nuli ambatan nukulaken sapa Allah lahu kangge walat niku wau al insa al asnana ing pira-pira untu. Summa mongko nuli askota ngguguraken sapa Allah hateng niku untu. Wa azalalan ngilangno sapa Allah hateng niku untu inda sabe isinin arekalane umur 7 tahun. Nah iku powel. Iku wedhus Mas nek powel. Suma mongko nuli aadam balekno sapa Allah hateng niku untu marotan ukhra ning ambalan sing liya. Wa ja'ala lan dadekno sapa Allah taala ahwalal abdi ing pira-pira keadaane amba mutaghayyiratan niku berubah-ubah dinamis min sigorin saking cilik ila kibarin sampai gedhe wa min syababin lan saking enom ila haromin sampai pikun mriki ngarane ajane tuwa ngono tuwa sing pikun wa min sihatin lan saking sehat waras ila sakomin menuju sakit wajah alalan dadekno sapa Allah al abda ing kawula kula yaumin setiap hari anamu iku iso turu wa yastaiqidu terus iso ngelilir wa kadzalika lan iku kaya dene ngono padha ae syuuruhu utawi apa iku rambut Mas sambut yo rambut sekabehane rambut wis wa alfarohu iso ana batese dhewe-dhewe sing iso dawa rambut dhuwur rambut nisor gak iso idep gak iso dawa brengos iso iku wis diatur Iso kok gak buwur. iso Mas jajal gak mau cukup 3 tahun Alah padha, Pak. hah Padha. gogrok berarti Wong kecepet-kecepet dhek iki mengkeret ngono ta, Pak. nyelingker Nah. artinya wis diciptakno ngono lho Gak diribonde kok. nek gak diatur ngono aduh bahaya wa alfarulan kukune ya padha belung jane tapi nek untu kok ora yo batese sakmono kuku iso dawa untu ora bayangno nek untu seung iso dawa piro ae ongkose ge mangur untu yo ngono gak syukur kulama setiap kali sakoto gugur apa rambut gugur apa rambut ya minha saking niku rambut utawa kuku roja among kembali apa niku syai ngono nang mriki syai nang mriki ila makana maring keadaan kana kang wis ana atau keadaan sebelumnya apa mah titik wa kadzalika lan demikian juga lailu utawi bengi lan iku kaya ngono ya al-lailu utawi wengi wan naharu lan siang yatana wabani ya silih berganti apa lail wan nahar kulama gilir gumanti. ya gilir gumanti kulama setiap kali dhahaba ilang ahaduhuma apa salah sijine saking lain wan nahar ja'a moko tumeka al akhar apa sing jelas gak iso ngumpul nek wis bengi ya berarti gak awan nek wis awan berarti gak bengi niku wis gak iso kumpul niku wis wa kadzalika niku kaya dene mengkono asamsu utawi matahari
wal qamaru lan bulan wan nujumu lan bintang gemintang was sahabulan awan mriki terjemahane mega wal mataru lan mega kan yang abang iku jane yo awan ngono iku wis Itu mendung, Pak. mendung malah niku iya iku wae sing bener mendung jane yo gak mendung tok maksude iku lho Iya wis ngono. heeh wal mataru lan udan kulluha sakabehane tajiu iku teka apa iku kulluha wa tadhabulan ilang apa iku kulluha dadi datang pergi wa kadzalika lan iku koyo dene mungkunu al qamaru tawi bulan yamhaku apa iku Mas yan mahiku ya berkurang nek mana asline terhapus apa bulan kula syahrin pada setiap bulan summa mongko nuliyata kamalu dadi sampurna summa apa bulan summa mongko nulian mahiku terus dadi cilik maneh wa kadzalika lan kaya dene mengku iku kaya dene mengkono al kusufu tapi grana matahari jane nek khusuf grana bulan lisyamsi kadue matahari was qamari lan bulan dadi gerhana matahari dan bulan haitsu ing dalam sekirane yadhabu ning kene diarteni lunga dadine ilang atau apa padang atau cahaya minha saking iku syams summa mongko nuli yaudu balik apa dau wa kadzalika iku kaya dene mengkono al ardu tawi bumi takunu ana apa bumi iku ana apa bumi ya bisatan iku garing summa mongko nuli yumbitu nukulaken Allah sapa Allah via ing dalam bumi annabata ing pira-pira apa jenenge tanduran atau tukulan summa mongko nuli yudhibu balekno atau ngilangno sapa Allah minha saking iku tukulan fada'utu terus balik apa bumi ya bisatan hale garing summa mongko nuli tumbitu ya isa Ya kok iso. ya tambutu tukul apa bumi sakjane kan sing tukul dudu bumi ini Mas Yudu. lah iya ngono dadi macane nek bahasa Majas ini bumi iki nukulaken bayem ya iso ae karena Tukul bumi ini. loh lah iki kan gak jelas yo dadi iso loro Bumi macane kan benih yang terbesar. Semua mongko nuli tambutu tukul ya iso apa bumi. Jane ya dudu bumine sing tukul. Marotan ba'da ukhra ing dalem saambalan ba'da ukhra sak sampune ambalan liyane. Falladzi qadara ala dzalika falladzi mongko utawi zat qadara kang kuwasa sapa alladzi ala dzalika ngatasi mengkono-mengkono ngatur sekabehane alam iki kabeh kullihi kabeh iku qadirun maha kuwasa ala ihya'il mauta ing ngatasi nguripno wong kang mati ba'da fanaihim sakwise rusake wong mati niku fil ardi ning bumi maksude binasa fa'alal abdi moko iku wajib ing ngatasi kawula ayuktsira ing yen to utawi yen to ngatah-ngatahaken sapa abet al fikra ing mikiraken fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono sing wis sampun dijelasaken hatta sehingga yakuya dadi kuat imanuhu apa imane bil ba'thi kelawan hari kebangkitan ba'dal mauti sak sampune mati wis ketok nih kabeh ya apa prosedure modele ya embo urusane kono pokoke kene kan iman lunak Mas yo Yo. wong tujuane iki Masalah mikir iki sajane anu untuk kula wakilaken teng sana, Pak. nggih ngono Yo iki diwacake kabeh iku mau wis tak pikir mau. wis sak pikir Jadi ketika delok itu wis gak wis kadalik ngono to ngono Ilmu iki sak dawane apa yo lho lah iya wis seru ya. nah kudune nek wis eling kok bakal dibangkitno sesuai amal perbuatane lah iku amal sosial awake dhewe iku sakjane targetnya itu kita supaya mau berbaik pada orang kan gitu wayak lamulan sehingga dadi weruh atau nek diatofno wayak lama yakin sapa wong anallah ing sak semene Gusti Allah ya ba'atsu niku bangkitno sapa Allah teng wong sing mikir niku wa yujazihi lan bales sapa Allah teng wong bi amalihi kelawan pira-pira amal perbuatane wong titik fa'ala qadri quwwati imanihi moko iku berdasarkan kadar kekuatan imani wong bidzalika kelawan mengkono-mengkono sing wis disebutno aku kok iku macane ndono mutadae berarti langsung ae fa'ala qadri moko ing atase atau berdasarkan kadar kekuatan imannya orang bidzalika kelawan mengkono-mengkono penjelasan wau nika ya jitahidu iso tenanan sapa wong fit taat ing dalam taat wajidina bil lafati lan ngedoi mukhalifat macane perkara kang nulayani kan ngono ya Penggawe itu.
penggawe atau perkara kang nulayani berarti Mukhalafat atau mukhalifat? mukhalifat nek ngono artine. Nek mukhalafat. Nek mukhalafat untuk masdare Mas. Jamak muannas salim teko masdare mukhalafah. Tapi nek diarteni misale perkara kang lah berarti mukhalifati. Wajidina bil mukhalifati lan ngedoi pira-pira perkara kang nulayani li syar'i maning syariat. Ngono. Iku pungkasane kuwi jane. Ya nulung wong ya sembarang iku. Dadi ngono iku buntas ngono. Buntas. Lah aku ngrungokno ngono iki bangga lho, Pak. Agak bingung. Lah nek kabeh bakal terusir. Lah ya kan bagian dari itu, Mas. Bagian dari memberikan manfaat kepada orang. Ini manfaat nang dine diusir. Ya. Dek gak Dianya kan mendapat oh iya bae ono wong model kok ngene. Aku dulu hati-hati lah Oh, manfaat iya. gitu. Oh, iya. Ngono. ya krek konangan. Dah kek konangan saiki ngono. Wal maqalatut tasyata asyarata wallahu a'lam bissawab. Bismillahil Fatihah. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.